Watching haters wonder why can't be no goddamn game, bruh. Half-tied thicky, all she wanna do is bang. Romeo, take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All there's left to do is run. You'll be the prince, and I'll be the princess. It's a love story, baby, just say. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang sedaya. Siang, Bu. Pepanggihan malih wonten pasangan Basa Jawi wonten ing dinten menika. Pinantos ingkang boten gayutan pasangan Basa Jawi dipun lebetaken rumiyin. Sampun sedaya? Sampun. Matur nuwun. Saderengipun miwiti pasangan Basa Jawi sumangga ketua kelas dipun pimpin dedonga rumiyin. Sumangga Mbak Dara. Saderengipun wiwit pasinangan Basa Jawi dinten menika, sumangga dedonga rumiyin. Dedonga kawiwitan monggo. Cekap. Nggih, matur nuwun Mbak Dara. Nggih. Ingkang boten mlebet kelas. Nggih. Nggih, matur nuwun. Nah, sapunika kita badhe nyinaoni tembang. Ingkang sampun mangertos tembang menika menapa? Kula, Bu. Nggih. Tembang inggih menika lelitan utawi ketulaning basa mawi paugeran tartamtu ingkang pamaosipun kedahipun lakuaken nangge kagunan swanet. Nggih, matur nuwun Mbak Mei. Menika wau andharenipun dipun mastani tembang. Jinis-jinisipun tembang menika wonten sekawan. Menika wonten tembang gedhe, tembang macepat, tembang tengahan, saha tembang dolanan. Nah, sapunika kita badhe nyinaoni tembang macepat. Ingkang dipun mastani tembang macepat menika paugeranipun wonten guru lagu saha guru wilangan. Nah, tembang macepat menika wonten pinten sedaya? 12. Menapa kemawon? Bibir kinanti sinom asmaradono dandang gula gabuk mas kumambang durma pangkur megatro pocong. Nah, menika kita badhe nyinaoni tembang kinanti. Nah, samangke kita badhe nyinaoni tembang kinanti titilarasipun saha cekapanipun tembang kinanti. Nggih, ancasipun pasangan Basa Jawi dinten menika inggih menika panjenengan sedaya saged nembang tembang kinanti ingkang leres. Dados menika wonten tembang kinanti. Katingal sedaya? Ketinggalan. Nah, menika tembang kinanti menika saking tegesipun saking kanthi. Menika tegesipun dituntut. Nah, menika kita badhe nyinaoni Slendra Patet Sanga. Nah, menika tembang macepat kinanti menika wonten guru lagu, guru wilangan saha guru gatra kangge paugeranipun. Kangge guru lagu menika wonten ingkang mangertos? Kula, Bu. Nggih, monggo Mbak Mei. Guru lagu yaiku wewaton daujine utawa tibane swara ing wekasané siji-sijine gatrane utawa lalike tembang. Nggih, matur menika wau guru lagu. Salajengipun wonten guru wilangan. Ingkang mangertos guru wilangan menapa? Kula, Bu. Nggih, monggo Mbak Elvan. Guru wilangan yaiku wewaton cacahing pondok utawa suku kata ing saben siji-sijine gatrane utawa lalike tembang. Nggih, matur nuwun Mbak Elvan. Salajengipun guru wonten guru gotranipun. Ingkang mangertos guru gotra? Kula, Bu. Nggih, Mbak Anggit. Guru gotra yaiku wewaton gotra utawa cacahing kalih saben sapadane utawa sabaite tembang.
asih lan seneng. Pigunanipun tembang kinarya menika menapa? Medhar pinggulang seneng-seneng lan pangliraken ati. Nah, matur nuwun sedaya. Tugasipun kangge minggu ngajeng sedaya praktek setunggal-setunggal kangge evaluasi. Nah, sapunika wonten pitakenan saderengipun ditutup. Mboten. Nah, monggo ketua kelas dikomunikasi kangge semuanya. Semoga Mbak Dara. Kangge mungkasi pasenengan Kula Jawi dinten menika, sumangga dipungkasi kanthi dedonga. Dedonga kawiwitan monggo. Cekap. Nggih, matur nuwun sedaya kata kelepatan kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Every night thinking about you. Would like to spend